Sana lagi sini. Ya. Sin, mundur lagi Sin. Lihat ini, ada beranak kan? Udah rehat. Sirinya mana Cindy? Siri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iring-iringan sepasang pengantin, pihak pengantin pria memasuki kediaman pihak pengantin wanita. Lepas bukan dengan. Lepas gandengan. Gandengan lepas. Oh, jadi gandeng, Bi. Sini aja. Maju. Sini sambil lagi sini. Buat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak lan para ibu, iki biasane sanjange mboten saestu sanjang Jawa ya, Bu. Ora iso ngomong Jawa jarine. Ya kita sama-sama menghargai dan saksikan ya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, disesekno ya, Bu, iki anak lemparan siri. Bismillahirrahmanirrahim. Siri bukan sembarang siri. Siri dipegang sepasang pengantin. Siri bukan sembarang siri. Siri melambang yang suci. Bismillahirrahmanirrahim.
gendong manten rono kan. Aku ora tak pikir rono iringi. Ah, nang ngiringi mama arek gendong. Ayo Cil, pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kula nuwun dumateng para pelanggan sami sak jabane tarep agung sak jarane tata krambat punika. Kula sedherenge wakil almarhum Bapak Hari Sukanto sekaran kula dijalukake nemokake putranipun. Sarene penganten pun kula temoke ajeng kula sukanipun pepetetanipun kembar mayang sak kembaran damel mayu ini kaki penganten. Dionekake janur kuning gedang pisang rojo ringin kurung sak kembaran damel mayu ini kaki penganten. Pae mboke anake wangsul saking Mekah Medina oleh-oleh mboyong putra lan putri gawakno jare wono batra sangkatno pundakmu tengen lan kiwa lakoke kang sedra mbok menawa enten kesalahan kula nyuwun dicekam nggih Pak nggih Mbok sing ngadep gendong pundi Mbok. Oh iki Mbok enek gendong kok isih enom ya Mbok ya. Mriki Mbok Mas Sigit. sanjang riyen kali semboki. Kok nang kene ya? Mboke Mlaku dhisik. amit mawon ya Cil. Mbok. Iki almarhum Pak Hari Sukanto iki mantu anake nang dinten pundi Mbok nggih. Iki sik aneh Bukalah slotmu. arak nutup mantu anak wedok terakhir ya nggih disekek kok baru digendong ya Mbok ya. Kene Mbok jagot kono-kono blakono. Ini Pak di kepung dhisik. Sini Bu, jongkok mana bapaknya? Sini jongkok dulu, disaksikan dulu. Ayo. Iya, ini bukan niatnya menantu anak perempuan terakhir. Kalau kita orang Jawa nutup ya Bu ya. Ya Bu, mudah-mudahan terjadi. Ya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih amit mawon nggih bapakku simbahku. Jaman kala semono bapake titik wiji karo mboke. Lah wiji pun dibabarno entuk anak wadon. Lah iki Hari Sukanto iki nang dinten Rebo iki mantu anake nutup anak wadone sing entuk anak jodoh. Anak siji dadi loro ya disekseke nggih Pak yo. Lah iku apa kok dibungkus putih-putih nang ya iki lah gawane sing lanang disak
ya Pak bukae. Walah dawane oke penune etan ya Pak. Bawaan dari manten prianya banyak ya Pak ya penuh. Alhamdulillah ya Pak ya. Iki ning dionekke jagung kawak, padi kawak, kacang kawak. Sak kawak-kawake jagung kawak, padi kawak, kacang kawak isih kawakne nikaki penganten. Lah iki opo Pak? Jajan pasar. Lah nek jajan pasar ku ngrungokke jenenge wis seger to Pak. Bapak sayang opo ora saiki karo biasanya kok tekon. Kok nek sayang kayak iku pisan iku siji. Turunkan dulu Pak. Alah sayang. Ayo dijikok Pak. Nah lagi digledake ning isor. Lah saiki dikoncek. Dikupas. Enggak ngerti ngopo Jawa dikoncek. Ayo cepat nanti. Ayo nanti dapat piala penghargaan 12. Ayo ditulangke sing mboke. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Ayo terus. Ayo lomba lari. Alhamdulillah. Manis apa Mbok? Alhamdulillah manis. Suara enake, segere atine ayeme. Anak siji dadi lho ya kan Pak. Nah alah saiki Bapak niate nutup iki gawane sing lanang kita bagi karo keluarga ya Pak ya. Ayo menyat. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kene iku Pak. Ayo, heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mawon para bapak lan ibu iki niate Pak Hari Sukanto sekeluarga iki hajate nutup mantu anak wedok nang dinten Rebo ora lehat sehat selamat panjang umur langgeng rumah tanggae ora eling tunggalan punapa-punapa nggih Pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawi-rawi rentas biar pada ngarep ora eling nang apa. Ayo Nduk. Banyak rezekinya. Sekarang gendong di Mbok. Mbok, nek kok dhisik kok wis gendong. Mbok, gendong putune iki kuat apa ora, Mbok? Alhamdulillah wong anak 20 mosok gendong sepasang ora kuat ya, Mbok ya. Ayo digendong. Mas, musiknya ya, Mas ya. Pak Cikit. Leran, aneh. Main tak video. Pelan-pelan sih. Dina, oleh-oleh boyong putra lan putri, rawakno jare kono batra, sampurna pundakmu tengen lan kiwa, lakoke kang segra. Bismillahirrahmanirrahim. Leri-ler, kang terbuang sumilir, kait bentuk gitu pilihan Cil disuruh kan udah wes udah istirahat Yesus Foto enggak foto Ki? engko ae kan urung apa mungkin urung tampil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liamit mawon nggih bapakku nggih simbokku. Zaman kala semono aku digedhekke
dongeng. Ki njaluk doa restu bapak mono sing mbokmu. Ora lewat sing mau rumah tanggamu langgeng sing akhiran dasar sing golek sandang pangan yo Le. Yang stop meneh mau nang kono Jimo. Lho lho. Nang ngisor apa? Nah, apa? Bu Besa, sini Bu. Keinginannya bisa sungkeman ya. Ini ngelak kali ya.